Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Selamat sore warga Kota Madiun. Sore ini aku ada di Madiun, bro. Ngejob. Nanti ngejob ngernet. Ngerneti bis pariwisata. Lagi sopirku istimewa ki. Nah, sopirku menawar. Sopir bis meteran. Sopir bis meteran, bro. Nah, ini aku sama Munawar, bro. Ketemu Munawar iki wis suwi iki gak tau ngalor. Hampir terakhir ngalor anu, mantenan Andi yo. Terakhir ngalor mantenan Andi. Jadi mantenan Andi kayak ngalor. Jadi sampai saiki meh 2 sasi war tadi. Iya no. Hah? Iya. Meh 2 sasi kan? Iya Karo toh. sasi. Tanggal piro, Kak? Nah, ini Tanggal untuk 25 toh. Nah, ini untuk mengobati kerinduan Guntur. Jadi engko tak omongno Guntur nek petukan yo. Tur, iki aku mang ketemu Munawar, jadi oleh salam teko teko nggone anu, teko Munawar. Kenapa? Kenapa gak wani ngalor ya wedi adi remek Pak Sodik ya asline we? Iya, DPO aku. Kok iso? Kok iso DPO piye? Dadi buruan. Jadi buruan. Nah, oke. Jadi ini parkiran, bro, parkiran iki aku mang ngeterno Pak RT ku kok apa ya, memeriksakan luka tuh. Lukane koyo semakin hari semakin hitam begini. Luka biyen ini saurunge koyo apa iki daging kuntu apa nang war. Nang dlamaan war. Kuwi cara pitik bubulen paling. Oh iya. Nah, kalau pitik bubulen lah kuwi di anu dioperasi. Nah, ternyata saiki masih merembet-merembet kayak wonge gak tahan loro ngono. Jadi loro sithik no bengok-bengok, terus obati dhewe, dibukai dhewe, diresiki dhewe, akhirnya malah dadian gonta-ganti gonta-ganti. Nang mantri kemungkinan yo lagi menjalar. Lah, wedine kan dhek punya riwayat gula barang. Nah, wedine kok menjalar, kok diingeti tak ingeti diperban ki bagian jentikan karo jari sing sebelah wis ireng. Nah, wedine kan kok kuwi to, nek apa-apa mangane iki tak periksa nang nggone rumah sakit Dr. Sujono Madiun. Lah, iki cek ngantri, iki tak tinggal ngopi, aku ngebel Munawar. Mergo sing paling cedhak iki adalah Munawar. Nah, Kiro aku gak wani ganggu soalnya Kiro nyambut gawe. Kiro kan ngenteni penumpang to. Iya gak nang Kiro lho. Mas semua gak menak lho arep jancuk iki. Hah? Cok, mas semua ora mau menak to. Ya wis tau ketemu kok. Kok iso katanya bar habis manis apa mbok buang katanya Kiro. Kan wis tau ketemu to. Oh. Sing rong tau ketemuan Guntur. Heeh. Sing tau ketemu Guntur. Kangen lho tadi. Sithik. Sithik ya. Heeh. Nek pekan Guntur mbak apa nang? Ngetakjak ning ngisor trembes. Cok. Gatal. Ayo iki. Nah, iki bro, iki parkiran. Jadi kita di belakang ikonik Madiun, jadi di Jalan Pahlawan ikonik Madiun yang begini enek patung singo, enek Ka'bah, enek Paris, enek iya buri balai kota. Kita di belakang balai kota Madiun. Ya, aku ngejak Munawar jalan-jalan, bro. Munawar aja jalan-jalan. Ini aku tawarin war. Kita sudah sampai Singapura hari ini. Nah, kita sampai Singapura. Jadi alhamdulillah kita sampai Singapura, bro. Dolane adoh. Dolane adoh. Iki aku mang sengaja ngejak Munawar. Ini iki teko kene iki. Tak didono ya. Singapura. Singapura iki, War. Yo. Sangu ora ya? Hah? Sangu apa ora? Sangu dolar. Dolar apa? Dolar Singapura. Oh, nek nang Singapura dolar ya? Iya. Nek nang Jepang, Jepang, Jepang. Kita sudah sampai Jepang. Jepang, yo. Lagi mbak-mbak. Terus kita mau kemana habis dari Jepang? Rono ning Mekah. Mekah? Iya. Apa ning Liberty? Liberty apa kuwi? Lah kuwi patung Liberty. Amerika ya? Iya. Dan ketemu Munawar, bro, iki. Target di hari ini Munawar tak jadikan target. Target ya, we? Target. Target apa? Aya pesen tiket anu ra iso no. Apik. Cerah, bro. Madiun sore hari. Iki lho. Ngayogyakarta. Iki apa iki? New York Karta ya? Iya. Iya, iki New Yogyakarta. Jan Munawar. Biyen ni rong enek bioskop, ya enek ning apa? Arjuna, terus apa kae? Apa? MT, Ah. terus Nah, bro sih, replika Patung Liberty. Nah, kita sampai New York. War, aku gak sih nabrak, War. War, gak sih nabrak. Wedi aku, War. War, gocek, War. Iya, delok 3D kuwi lho. Apa ini? Oh iya, mantap, bro. Ada 3D-nya. Tenan ya? Tekan tombol untuk menyeberang. Nah, jadi harus ditembol. Ah, terakhir kita ke sini ya, War. Ayo teman-teman, kanggo sapa sing wis kangen dengan suasana Madiun, inilah kota Madiun di sore hari, bro. Cerah. Nah, pas cerah seperti ini suasananya kota Madiun. Ini suasana kota Madiun. Oke, targetku adalah Munawar. Ini kayak neng Korea ya, pas neng Korea biyen ngene iki, War. Tenan. Ini suasana kayak neng Korea, bro. Aku pas neng Korea kayak Baru. Baru ya? Ya. Baru berapa minggu? No, asik ya, mari wujudkan hunian impianmu lho. Mantap, bro. Dengan suasana ya, Liberty. Itu Plaza Madiun. Pahlawan Religi. Ade nyabrang ora to, War? Ora usah wargane. Barang. Soalnya neng kono itu hanya Makkah, terus sebelah sono Prancis yo. Ya, Menara Eiffel. Menara Eiffel. Iki soalnya aku harus kembali neng gone rumah sakit adoh lho, War. Aku balik ke rumah sakit jadi lumayan. Aku mlaku iki mang. Karo Munawar berapa anu, War? 1 kilo lebih, 1,5 kilo. 1,5 kilo. Lho. Jadi ini ikon kota Madiun, bro. Kae kantor wali kota Madiun di sore hari ini, sebelah Pizza Hut, terus si Plaza Madiun. Suasananya seperti ini. Nah, neng kono kae masih ada Paris, Paris. Paris yang kota Madiun, bro. Kayak Mekah, Mekah Madiun. Nah, iki rame. Nek musim liburan rame. Moga-moga Caruban enek ngene iki, Mar. Dibikinkan seperti ini. Ya, arek bupati ini iki piye? Ya mungkin suatu saat mungkin harus enek tempat ya, maksudnya harus ada tempat sing bener-bener kosong terus bisa dibuat seperti ini. Ngono. Ngono kae. Jadi masih panjang, bro, neng kono. Jek enek rono sampai teko kali ya, War. Kali ya, War, teko kono. Ya, iki kan asline mbiyen anu, kalen. Kali ya, sangat iku iki kali, terus neng kene jembatan. Terus dulu itu tempat parkir sebelum dibuat seperti ini. Jadi parkirnya, oh, di luar Plaza Madiun, War, ya. Iya. Jadi kita konsepnya semua meniru neng gone Yogyo, neng Malioboro. Neng Caruban pun sekarang sudah dibuat begini, War. Caruban dipasangi ngenean, ya toh, dikai lampu-lampu seperti ini. Kayak balai kota Madiun. Jadi monggo buat yang pengen ke jalan-jalan ke Madiun, kota Madiun, monggo dipersilakan. Nah, iso yo malam seperti ini habis maghrib suasana seperti ini. Suasana ini habis maghrib. Nang kono ya nek musola, di dalam Ka'bah itu musola. Musola. Nah, ini balai kota. Balai kota ini memang peninggalan Londo ya, War. Iya. Eh, War. Cek, bro. Taspil ya, ini di Jalan Perintis Kemerdekaan. Ini satu arah, dulu dari arah timur boleh, saiki gak oleh. Iki memang bekas kantor cara mbiyen, iki kantore wong Londo apa, War? Apa jenenge, War? Biyen apa? Residen. Residen ya gitu. Oh, bro. Ayo penampilannya. Angger gak bar udan ngene iki asik, bro. Monggo mau nongkrong-nongkrong di sini dipersilahkan. Eksotis. Ini eksotis iki. Estetik biasanya kanggo cah nom-nom iki golek spot-spot sing estetik, War. Ya toh? Estetik. Estetik. Oke. Estetik. Estetik, estetik. Wes ngono ya, teman-teman, terima kasih yang sudah menonton vlog kita di sore hari ini. Yang jelas monggo yang mau jalan-jalan ke Kota Madiun. Ini. Gak, iki lho kamerane rono ben ketok. Mengikuti Kota Madiun, arep jalan-jalan ke Kota Madiun monggo. Jadi ini yes ngene iki suasanane Kota Madiun di sore hari ini. Nek cerah ya alhamdulillah suasana iso iki. Monggo ajak bersama keluarga-keluarga Anda, monggo melihat melihat pemandangan Kota Madiun. Kita gak ngerti 5 tahun ke depan mesti saya kaya apa macetnya ya toh. Iki wis mulai macet. Dan ya beberapa tahun ke depan. Wis, terima kasih semuanya. Terus dukung semua YouTuber Kenal Rejo. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.